Aduh, Dato. Kamu ngapain mau? Aduh, ora lho, Dek. Aku mau bikin ketok gagah tok lho, Dek. Raimu. Bah, jane kopi apa jamu toh? Wah, jan laler iki kok. Ngetelo sak ugel ngrayaan lho. Wis matengan, Dek. Matengan dasmu atos wi. Tuku sik gas nang. Lah, tuku gas dhewe ora iso to iki. Aduh. Yo Dek, sabar lho. Oh alah. Pak Noi tibae wedi to karo bojone. Ngomong apa raimu? Paine wedi bojo. Ora ana ceritane, Bos. Bojo rewel ijolne. Tenan apa piye Pak No? Engko sano gek ngapusi. Raimu. Wes gek ndang mangkat. Oh, itu sama lama. Awas ko yo. Aduh, Dato. Kamu ngapain mau? Aduh, ora lho, Dek. Aku mau bikin ketok gagah tok lho, Dek. Raimu. Lho kok nyeruan? Hang. Mata digupai. Woi, situ pangan. Bah. Woi, situ pangan. Bah, gancoy malah dipangan toh. Manuk. Oh, malah geblok kabeh. Mata digupai. Aduh. Jaluk Mas, mangane enak dipangan dhewe. Manuk. Aduh. Mata digupai.
Mata iku, Pak.